Sanget ing pamundi kula mila dadosaken kegiatan. Salaminipun abdi dalem kula sweta wonten pesona. Iya kula. Iki aku mundhut pirsa kepiye ombak umbuling kraton ing Pura Kencana. Iki bareng mundur tepat puji pangapunten. Sedaya para pangembating praja wonten ing kraton Pura Kencana. Sedaya sayek sae kokati. Manunggal tekad jejekaken kraton ing Pura Kencana. Yen pancen dadi ana kasunyatan lan buktikan. Inggih. Kaya mangkono aturmu kahanan ing kraton Pura Kencana. Mesti wae saya kencar-kencar jalan sakuse Kakang Grongso kang pinangka pangembating praja ing kraton Pura Kencana. Menawi kraton Pura Kencana menika tesih wonten Blewangsa mesti badhe tata tentrem. Aku percaya Kakang Grongso diprayogake luhurmu. Lho nggih, ngestakaken dawuh timbalan. Iya. Diajeng Durwati. Apa wis paripurna nggonmu nindakake kewajiban ing sadurunge kedaton wong ayu. Saderengipun kula ngaturaken sungkem bekti wonten rasa panjenengan dalem Kang Mas. Tak tampa putra trasku pangastaku gendi tampanono. Sanget anggen kula mundi ndadosaken jimat sadangunipun kula gesang suwita wonten rasa panjenengan dalem Kang Mas. Iya wong ayu. Aku nedra nrimo banget. Apa kang dadi wajibanmu tansah nesokake dadi contone para wanita ing kraton Pura Kencana. Ngaten Kang Mas. Inggih sedaya kewajiban kula anggenipun ngesuwi sedaya para abdi wanita lan kadang sentana dalem sedaya sampun miranti menawi sawanci wedal Kang Mas Aniti presa menapa badhe ngersakaken menapa kemawon kula kinten boten dadosaken kuciwa ing penggalih dalem Kang Mas. Aku percaya wong ayu jaran ora ana unjuk lapurane para abdi dalem kang ngatur marang masaku kekurangane apa garwaku Durwati ra. Kok njampun kesanten anggenipun ngalembana menika lho Kang Mas. Ora wong ayu diprayogake sike rene pepak. Angger para kawula lan kadang sentara kapadha sowan. Sendika Kang Mas. Iki kaya putramu. Inggih menika. Surantaka. Maju sowan. Iki sendika lho. Kene rada maju kene to, Nggih. Inggih Ibu. Coba diaturake
sakwuse jenengmu mapan ana ing Kraton Purakencana kepiye? Apa kurang seneng? Apa kekurangane matur wae karo ibumu? Mengko mesti bakal dicawisake apa kang dadi kebutuhan. Kepareng unjuk lepat nyuwun sih pangapunten dalem. Ingkang putra sak sampunipun tumandhuk wonten ing Kraton Purakencana. Raos sing manah kula sampun remen. Sedaya sampun boten wonten ingkang kula anggep boten sekeca menika mboten. Awit kula sampun mangertos bilih wonten ing Kraton Purakencana menika saged ngremenaken anggen kula tumandhuk wonten ing Kraton Purakencana. Kaya Bengkono Surantaka. Tegesi ora jiwa nggonmu urip ana ing Kraton Purakencana. Dipraugake iki tunggu. Nggih, sendika. Tambah yuda Kula sinuwun padha basuki swan. widodo swan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pujastawaku genti tampanana. Sangat ekna menika saengga jimat sinuwun. Sabanjure aku mundhut pirsa kepiye mungguh kang dadi kewajibanmu. Pangunjuk lepat pangapunten sinuwun. Laras dawuh dalem supados ing Kraton Purakencana menika nambahi prajurit. Menika sampun kathah prawiranen ingkang remen sanget dados prajurit. Iya Nah kanthi menika perkawis gladi magang prajurit cekap ing abdipun kula sinuwun. iya. Pancen Kraton Purakencana kudu tambah prajurit. Nanging nek nglebokke prajurit rasah nganggo biaya. Boten sinuwun. Boten. Iso kowe matur nang ngarepku mboten-mboten nanging kasunyatane sok ana sing matur nrebu budure kok dadak nganggo biya. Mongko arep ngabdi ana ing negara kok nganggo biya iki kepiye? Sinuwun pangunjuk. Pancen wonten prajurit ingkang menawi wonten para wiranen mlebet prajurit kedah ngangge biya. Iya ana. Kula sampun kula cepeng. Swan kula pecat. Lajeng menika sampun siaga wonten ing Pranatan Agung kedah dipun pocot lan dipun kunjara. Bagus. Tambah yuda. Ora sah ngenteni dawuhku tumindak kang kaya ngono iki dilestarekake. Sedika Dimen kencar-kencar kawibawan kraton ing Purakencana. niki. Diprayogake lungguh. Sedika sinuwun. Bali Kakang Patih Iki diajeng Si kula Kang. Durawati lan Kadri kang padha sowan. Nggonku ngenengke pusaran agung dina iki beda karo adat lan sabene. Lajeng panjenengan dalem badhe menggalihaken menapa? Mergo ana perkara kang wigati. Inggih. Kang bubel ana ing sajroning penggalihku. Aku ora kuat, ora bisa mikir. Bebasan Kraton Purakencana iki. Kalimputing pedhut kang angendali. Susah. Punten dalem sewu. Wonten ing Kraton Purakencana menika patun tesih wonten kula. Mesti badhe kencar-kencar kok Kanjeng. Mboten wonten prajurit sanes ingkang saged damel tentrem ing Kraton ing Purakencana. Kejawi kula nggih. Sing tak jaluk kaya mengkono Kakang Brahmasa. Nggih. Nanging perkara iki ora perkara sepele. Perkara ketiga dawa kang salah mangsa.
nganti diajeng Dwarawati ngenengke karo aku. Dikira aku ki mikir ki apa mergo aku kira mikir apa-apa. Mergo mung ngrasake kahanan Pura Kencana iki. Kowe ngerti? Nek kraton Pura Kencana Gedigodawa kaya ngene iki nganti kekurangan buku. Sawah-sawah pategran ditanduri ora padha tuku. Mula kowe aja ngenengke karo aku. Kula menika boten ngenengke dhateng panjenengan lho Kang Mas Prabu. Nanging kula menika kok ngumaosi mbok bilih kados pundi anggen kula badhe matur injih to. Jer kula menika garwa dalem. Kedahipun menawi wonten perkawis menika injih sareng-sareng dipun rembak ngaten kok. Mula saka rasaku nganti emeng penggaliku tak kepiyake nggonku bakal medharke supaya kabeh padhang atine wong. Wonten dalem 1000 sangka. Kula menika nggih mboten namung mendelke mawon kok. Kula menika saben dalu tansah nuwun wonten rasa dalem Gusti Kang Muhammad. Mugi-mugi kraton ing Pura Kencana menika enggal sirep perkawis menika. Amin. Nggih. Nah ngene, Terus setir. sakwise kahanan iki nganti dawa-dawa gedarung-darung. Kepiye nggonmu nemokke carane saking peking penggalihku aku nganti manekku telung dina telung bengi ora metu saka sanggara pangjan. Panjenengan dalem nika. Nggih. Nganti kuru awakku Sing ora doyan mangan. Wah. Poyo ora melu mikir nek garwane nganti radan mangan kuwi. Panjenengan menika lho Kang Mas. Kawontenanipun menika nembe tintrem kok menawi ngadepi kados ngaten panjenengan kok injih tasih saged kegujengan 3 dina ora dahar menika lho. Lah ora kegujengan, ora keguyonan. Iki tenanan kok lelakon urip wong. Kakang Sobo, panjenengan sing matur. Mbok di panjenengan dalem menika manggalih teng saestu. Namung kados ngaten kok panjenengan ngantos pirang-pirang dina mboten dahar menika. Napa panjenengan mboten badhe ngrisak raga panjenengan dalem lho ngaten. Pancen nggon saking gedene nggonku menggalihke negara Pura Kencana, menggalihke kabeh para praja meduning para kawula. Nggih. Nganti pepuntone genep 3 dina aku nampa wangsit saka Gusti kang karya. Nampi wangsit. Wah, anjing. Lajeng wangsitipun menapa garap. Kahanan ing kraton Pura Kencana kang kurang pangan nganti nandhang lelara paribasan angel tambani. Bisa pulih kaya wingi-wingi sehat walafiat. Nggih. Lan kabeh kepara bisa maju gemah ripah sabanjure kuwi yen bisa menapa Kang Mas? tinumbalan banyak mas netra kumala. Oh. Serananipun kedah menika. Bisa kedunungan banyak mas netra kumala. Lah Menika wujudipun menapa Kang Mas? Pusaka menapa? kuwi wangsiting Jawata ngono kuwi ya mestine pusaka to. Dos mekaten. Menika wangsit to. Cetoten wangsit menika. Ning boten dalem 1000 lho, Sak Prabu. Saenipun lho. Ning menika saenipun. Ingkang kedah ngupati wontenipun pusaka menika. Boten sanes kejawi putra panjenengan dalem Puspaningrat ingkang kedah ngupati lho ngaten. Putraku Puspaningrat. Nggih. Miras pantes sepinten tebanipun kraton ing Pura Kencana supados munggah gunung medun jurang niti bawah ngaten. Punten dalem sewu nyeluk atur Kang Mas Prabu.
kedahipun panjenengan menika kejawi putra panjenengan menika nek wonten 3 menika Suroandaka menika ugi putra panjenengan najan namung putra gawan kula ngaten menika. Iya kabeh Iya to Kuwi baru. Oh kuwi kleru biasa. Mergo sing kudu tumindak jeng Pangeran Puspaningrat. Jeng Pangeran Puspaningrat talok gumanti ing kraton ing Pura Kencana. Panuwun pangapunten dalem Kang Mas. Panjenengan minangka jejering nalendra kedah njejekaken leres lan adil. Ampun Bang Cinde Bang Ciladan. Apa wong sing Prayoginipun menika ingkang putra Suroandaka kemawon ingkang dipun dawuhi rupadi srana kagem. aja wasumelang wong ayu kabeh bakal tak petung kan memes tak tintingi kan tintingi. Aku tetap panjenengan ponggane. Lho, sing ro menika iki putra dalem. Lah calon ratu kudu niti bapak. Nek ora niti bapak apa gunane adi jumenengke Rasa ratu. kesemuto. Coba dirmirengke sithik. Ature kadangmu iki lho. Iki kadangmu ora bakal nek bakal njlombroke karo Mbak Yune. Tur aku ya percaya kok karo Kakang Patih Growong. Engko iso dirembuk bebar. Lah bener ra? Bener. Ya, Nanging ngono Kakang ayo Growong. dos pundi? Gun kumenggalih ke kuwi njur ana ngendi dununge Banyamas Netra Kumara. Katon-katone durung ana gegambaran. Nanging bener unjuk aturmu. Rene putraku Kusumaningrat kang calon Gumantinata. Nggih. Miras pantes nodi sepiro kaprawirane. Nggih. Sepiro prasetyane marang negara putraku. Nggih. Iso niti bawah sepiro jembar tebane kraton Pura. Yen ngono, tambak mega Iki kula timbalono putan ingsun. sedika Bagus kalian. Takdir jeneng tak timbali ana ngasak. Inggih. Katemben menika nembe wonten kasatriyan kalian diajeng citrani Romenika. Inggih Rama. Semantuna ingkang putra nyaosaken suneming panggi muga njuk wonten sanggapapa dalem. Bagus tenan putraku. Genep aturmu. Ndak tanpa pudiastawaku genep ditampano. Inggih. Sanget ing pamundi kula mugi dadosna teguh rah daging kaliwanan kula. Sadamunipun ingkang putra nderek ngembul kamuktan wonten ing Praja Pura Kencana menika. Aja matur kaya ngono kuwi to. Usak mestine kowe mukti ana ngarsane Rama. Aja nganggo tetembungan ngembul kaya ngono kuwi. Inggih, mila kasunyatanipun kados mekaten. Tintaning Rum, Inggih Kanjeng Rama. padha basuki sowanmu. Inggih. Pikantuk berkasa pangestunipun Kanjeng Rama saha Ibu. Suwan kula pinantuk ingkang rahajan. Sungkem kula mugi kunjuk Rama. Tak tampa pangabektimu. Pudiastawaku gen ditampano. Inggih ngestakaken dawuh. Sanget anggen kula mundi. Lagi ngopo tak timbali mau. Nika Rama nembe wonten
keputren menika kalian Kang Mas menika wae. Pakalian wis rampung ditindakake. Sampun sedaya pakalian sampun kula tindakaken. Sedaya mboten nganti nguci wani Kanjeng Rama. Ditayogake sikil engko. Inggih Kanjeng Rama. Dari Kusumaningrat putraku. Inggih. Sabda paring pandika dalem. Iki lho putramu. Sowan koyo ora ngaturke ora. Bagek. Ora. Putraku Kusumaningrat. Inggih. Apa dene cahyanipun Inggih Kanjeng Rama. padha raja. Berkah pangestunipun winantu ingkang Ibu melu seneng nggih. Sungguh Pangastitine pun. genti tampan ana. Inggih sanget pamrih. Sampun Kang Mas. Iya. Kula dingaturaken sumpah bekti kula mugi konjut Ibu. Tak tampa nggih. Rada maju kene anggonmu marak. Inggih Kanjeng Ibu, matur sembah nuwun. Sampun Kang Mas. Iya. Kusumaningrat. Inggih. Kula Aku nimbali jenengmu dina pisawanan iki. Merga ana perkara kang bakal tak dawuhake lan tok tindakake. inggih punten dalem sewu. Menapa badhe nampi duka awit mbok bilih anggen kula nindakaken jejiban yaitu ndadosaken sajroning penggalih ngersanipun Rama Prabu. Ora ana kang ngujiwake. Nanging dadi mangerti. Inggih kados pundi lho? Tak jaluk bektimu marang Rama. Tak jaluk prastiyamu marang negara. Inggih. Rene sak pentara wektu Kraton Purakencana kuwi nampa patuban saka Kang Gusti Kang Karya Jagat. Nganti larang sandang larang pangan kepara nganti akeh para kawul kang ngandhang papa cintraka gerah raga lara esuk lara sore nganti akeh tambane. Rompana pepangsiting Jawata Kraton Purakencana isa jati teman mulya-mulya tebajan yen kedunungan pusaka banyak emas netra kumara. Iki mau wis dadi sarembuk kabeh Narapraja pangembating praja. Sekwature Kakang Patih Gurawangsa ya sarujuk kaya mengkono. Aku disepriya prajamu marang negara kang wajib nindakake pakayan iki mung anakku ya kula Kusumaningrat. Mula aja wedi kangelan cedadan Rama durung ngerti gambar ngendi parane banyak Mas Netra Kumara. Aja wedi kangelan nggih. Punten dalem sewu. Ngamuti bilih kula menika gesang tumumpang wonten ing bumi Purakencana. Ngombe saha nedha kula menika wulu wektune bumi ing Purakencana. Menika sampun dados kewajiban kula. Bilih kula kedah ngrungkepi bumi ing Purakencana awit kawula dalem ing Praja Purakencana ing kakemben menika nampi pagebluk. Kados wiyosing pangandika Rama Prabu. Iya. Nggih mampir. Sakamat-kamat perkawis banyak Mas Netra Kumala mapanipun wonten pundi kula dereng saged nggadahi gegambaran. Namung awit menika dawuh timbalan dalemipun Rama Prabu. Wontenipun kula namung saged sendika ngestakaken dawuh. Nah, nggih boten saged nggih.
Mesti disagah ya putra dalem kang tansah setya tuhu wonten persadaran. Bener Kakang Guru. Ojo kesuwen dina iki budal putra. Yen ngaten kula nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu mugi-mugi sedaya gegayuhan kula ingkang luhur menika saged kajangkah kanthi wilujeng mirsakala. Iya. Banyu mili pangestu. Kepareng iku kula nyuwun pamit. Sing ati-ati. Pareng kula nyuwun Ngatos atos. Ya ya iku. Kumpul tansah selamat Kakang. Kakang Guru. Sunan Gus. Katon kanto mongso manggil sanggar pamujat nuwun ana kanthi gumuk putra kosaron tansah sampeyan Monggo kula dherekaken kampus menawi. Wonten dalem sewu